Kemudian kembali Piki Setiawan. Yuhuu. Baby work. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratal afadil ulama anal kiram, para alim, para kiai, para sepuh bin sepuh. Wabil khusus panjenenganipun Romo Kiai Haji Ali Zainal Abidin, ugi Romo Kiai Haji Ali Sodikin, lan para kiai sanesipun ingkang tansah kula takdimi lan kula ajeng-ajeng nasihatipun. Para bapak lan para ibu sedherek sedaya ingkang minulya, suibu dawuh panjenenganipun Bapak Suntoro, sedanten keluarga agung ingkang sanebagya, khususipun Ananda Aska Puntadewa ing Kakang Diwitan. Monggo sareng-sareng kita ndongaaken mugi dados putra ingkang saleh, taat dhateng Allah lan Rasulullah, bekti dumateng tiyang sepanipun sekali, manfaati dumateng keluarga, agami lan masyarakat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para hadirin ingkang minulya, monggo sareng-sareng kita muji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala kanthi wawasan alhamdulillahirabbil alamin ingkang sampun paring rahmat, taufik lan inayahipun dumateng kita sedaya sehingga kita saged nerawi undangan saking Ibu dakwah panjenenganipun Bapak Suntoro sekeluarga dalam rangka walimatul khitan Ananda Aska Puntadewa. Kaping kalih sholawat lan salam mugi tetep katuraken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kita angsal syafaatipun benjang teng akhirat mungkin. Amin amin ya rabbal alamin. Kaping 3 mewakili Ibu dakwah Soibul Walimah ngaturaken matur suwun sanget atas kerawuhan panjenengan sedaya. Mugi ketetep dados amal sae kita sedaya. Mugi kita sedaya angsal barokahipun majelis zikir punika. Kaping 1 mewakili Ibu dakwah Soibul Walimah ngaturaken agungipun pangsami bilih tempat lan pasuganipun kirang ngeceki dumateng manahipun panjenengan sedaya. Atas nama pembagi acara kawula badhe matur bilih susunan acara dalu punika inggih punika pembukaan, dilanjutaken kalian wawasan tahlil, dilajengaken kalih wawasan sholawat Nabi, lan kapungkas kelawan donga. Monggo kita awali acara punika kelawan suratul Fatihah. Muga acara dalu punika keparingan lancar lan mugi angsal barokahipun umul Quran. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi. Insyaallah kita lan jalan insyaallah lamul Fatihah. Para hadirin ingkang minulya, acara sak ngajengipun inggih punika wawasan tahlil ingkang badhe kapimpin kalian panjenenganipun Kang Luki. Lanjutaken kalian wawasan sholawat Nabi ingkang badhe kapimpin kalian panjenenganipun Ustaz Alamsyah. Lan kepungkas kelawan donga ingkang badhe kapimpin kalian Pak Maksum. Wekdal munggo samuaken kanthi urut. Atas nami pembagi acara, bilih wonten kalepatan lan kirang prayogi kawula nyuwun agunging pangsan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.